Zaman lek tempat nontok berita, apa nontok berita, nontok sampai berita, nontok TV, mengikuti perkembangan media sosial, namanya membunuh itu seakan sudah menjadi konsumsi sehari-hari. Mateni wong koyo enteng, ya Allah. Orang tua membunuh anak, anak membunuh orang tua. Suami membunuh istri, istri membunuh suami. Masya Allah. Sek kapan nih kok ono kejadian lanang wedok sak bojone bengi turu bareng. Ya enak-enak turu, parek isuk, sing lanang jerit-jerit bengok-bengok. Lapo? Barangnya diketok ambek sing wedok muangkel, candak cek ngene atik dindom barang. Terus diiris gawe silat sret. Ya prutul. Wong iku barang gawan. Atik kandele yo mek ngono. Ya Allah. Dadi ana wong wedok iku wani ngetok barangnya sing lanang. Lagi lek diterus-terus no suwe-suwe lah, gak ono wong lanang sing wani turu jejer wong wedok. Kuatir diketok. Ya wani turu jejer tapi kudu katokan wesi. Ya pesen dhisik nanggone tukang las. Menungso iki asline sumber kedamaian. Sampai mlebu ndongone Pancasila. Mbok pikir wong wedok nek dirabi kiai mesti langsung dadi wong wedok sing sholihau. Wah. Nganti ndangak-ndangak aku saking sholihae. Terus nek mlaku bungkuk-bungkuk nang ngarepe kiai ngesot-ngesot, nek ngomong basane krama inggil nang glamit, napa panjenengan badhe ngersakaken dahar sak menika? Epret. Bila nang ngarepe wong akeh, lek pas nang omah ya ngalang-alangi. Iki lho ngalami langsung. Nek wis kadung etek ngono kae, ngra kenek direm. Ya ngono kuwi wong lanang apa-apa njaluk menangi dhewe, wong wedok nggo kalah-kalahan terus. Mosok aku anggere duwe pendapat ra tau digawe, tapi nek pendapatnya dhewe kudu digawe terus. Ya ora ngono mesti wong rumah tangga wong bubujuan ya apa-apa kudu musyawarah piye penake. Yah mono yah mene aku ngalah terus padahal wong wedok urusane akeh. Panjenengan sampean wong lanang ora ngrasake dadi wong wedok ngene iki omah sing ngurusi wong wedok anak sing ngurusi wong wedok lanang yo ngerti apa lek ngene iki terus piye aku dadi wong wedok. Ngono kuwi misale terus tak tuturi. Gak oleh ngono. Sampe gek wis mampu pergaulan sing ora pati genah. Wayahe subuh ora nyang masjid malah maraton. Wayahe zuhur do nyang salon. Wayahe asar main badminton. Wayahe maghrib ndelok sinetron. Wayahe isya dolanan handphone. Lah engko nang kuburan ya kena smackdown. Jangan jauhkan anak kita dari masjid. Wes cekelono omonganku, bocah masjidan mesti akhlake apik. Wis ngono ae tak mestekke. Panjenengan nate kepireng ana tawuran antar remaja masjid? Bocah masjidan iki akeh apike. Napa nate terjadi ana wong mendem nyang masjid? Nang ngisor bedhug karo hei ngono. Ya digepuki pentunge bedhug kok. Halo? Iki dipirengke umpama menungso kuwi iso omah sing paling apik omahe tukang. Wong tukang pinter gaweke omah wong motive macam-macam. Delok tanggamu nek dadi tukang, menawa ana tanggamu sing dadi tukang, omahe urung dadi ngono. Wong tukange rata-rata omahe ora dadi-dadi. Kae sing dadi bojone tukang ngeklek. Engko nek dilokke bojomu kuwi, nggaweke omah wong terus omahe dhewe ra digawe-gawe. Heh, umpama menungso niku iso, anak sing paling pinter niku anake guru. Wong umume guru iku iso pinterke anake wong, umume. Tapi ana iki guru, anake sekolahi peringkate sejumlah murite. Ya murite 36, anake guru ya peringkat 36. Ngono kuwi ya ana. Halo. Ge modal kula napa? Kula modale nggih
ngeten-ngeten kula nggih sarjana. Artinya sarungan saja kemana-mana. Ya kula mbok nitih pesawat niku nggih sarungan wong sarjana, sarungan saja kemana-mana. Kula mlebet mall ageng niku nggih sarungan kok, Bu. Apa ora izin? Ya ora wong sarjana. Mbok nyang mall nggih sarungan. Nate kula ten mall gedhe niku sarungan. Lah gek pegawe mall sing cewek rak ngoten nika to, Bu. Seksi-seksi nang mulus-mulus. Ora kok burek-burek ngene iki. Pakaiane nggih rata-rata full press body, melevet, ngafret, mentok-mentok, belenok-belenok. Pakaian ngoten niku bahasa Inggrisnya the pating perentul and the pating pecotot. Ya kula lek nyawang jangan hanya jadi salih tapi harus jadi muslih. Jangan hanya jadi salihah. Aku njaluk mangan dikae ngombe. Tapi harus jadi muslihah. Badhe pelempoken nganggur ngene iki engko. Oh, pekok. Ya. Ngadeg ae aku. Wis kadung luwe ngene iki kan gampang nesu. Jangan hanya jadi solih, solihah, tapi harus jadi muslih, muslih. Kaya-kaya sing paling remeh iku lak sikil. Makane sampe wong Gresik sering ngomong, aku mulai terima digawe sikil-sikilan. Lha sikil iku aja diremehno. Akeh lho wong lanang terpesona karo wong wedok iku gak perkara raine. Perkara sikil. Nek cerita kancane, aku nek nyawang raine yo biasa ya. Bareng ketok sikile, kudu gak kuat aku. Yo mbuh nyawang sikile ketok sikil gajah mbuh apa ngono. Suaramu nek enak, adzano. Sing suarane enak, adzano. Sing krungu cek tersentuh, cek ternyuh hatine. Kepengin moro sholat jamaah masjidé cek rame. Ini kegian ya. Ono arek nggawa sepeda no ditakoni. Nak, sepedamu kon delek nanti. Tak jakang nduk perapatan cak. Wis gak apa-apa aman nduk kono ono uang. Dadi ono uang ni rumangsa aman. Saiki jeje. Lho nak, sepedamu kon delek nanti. Tak jagang duk perapatan cak, hati-hati lo yo, duk kono no uang. Lek biyen siapa po aman, duk kono no uang. Lek saiki hati-hati lo yo, duk kono no. Ya Allah, nanti uang saiki ku malah medeni uang. Ketemu uang nang wedi yo. Doake saiki ketemu bojo wedi girap-girap ngono ku yo. Wala quwata illa billah. Iki jan pekok tenan no panitia iki yo. Mbok engkok dhisik aku luwes ngerti nek sono tulisan siji yo wis nyapo ditambah tulisan loro. Ngono sing munggah meneh ngeterke tulisan. Tak jongkrokne. Jamaah semene okeh iki lho malah luwes seneng nek ora usah nganggo tarikan dana yo Bu yo. Pancene kowe meleki kok. Wes. Salah aku ora dikeki mangan. Kesel, Bu. Pun tulung panitia aja umek. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula tak ngaji sik. Penting ngajine timbang ngemise. Luqman Hakim.